Sikat. Minggu ini lan kanca-kancane sak kelas rekreasi nang WBL. WBL iku monggo aniki Kabupaten Lamongan. Sadurunge budal Rini pamit marani bapak lan ibuwe. Ora lali Rini nyuwun donga pangestu. Bapak Wibowo lan Bu Dewi nyuwun supaya ngenteni hati. Tasnah nurut apa sing digenteni bapak lan guru sing ngampiri. Jam 5 Rini lan rombong-rombong wis budal teko WBL watara jam 8. Bocah-bocah sing banget dolanan iki. Kapan ku akeh banget jenise dolanan kado bocah-bocah. Sakliyane pengbisih Tanjung Kodok. Rombongan uga mampir ning Gua Marani.